Nanti sama Mbak Risya jangan kaget dengan polanya teman-teman anak-anak kita, tim Wiyogo kita. Mungkin panjenengan mungkin baru pertama dan perdana. Gih. Tapi saya kenal toh. Saya kenal Mbak Risya ya. Enten. Saya kenal Cindy, ya. Iya, sing bujang, sing urut bojo enak saya kenal anak ini. Enak ra, saya kenal. Lah aku pengen golek bojo meneh ning kene iki piye? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis siji wae ya. Siji wae. Oh siji wis ra enek kok. Ora enek. Rada pene to? Ora. Ya ampun melas teman. Sakit to? Diupani lho. Kandhani ya. Anak saya kenal sapa wae? Saya kenal sapa? Saya kenal. Mas Bintang. Anak lagi. Anak biasane ketemu tapi ora ngerti jenenge Mas. Kok dikenal anak ya. Kok kenalan ya. Sis, Mbok. Kok menawa iso tak go Bali barang. Bisa, tenang iki aku tak kenal Awan sing Wiyogo Gagak Hidayat bengi iki bujang kabeh. Bujang kabeh. Bujang kabeh. Engko aku go Bali loro tak go meden-medeni tikus ngomah. Ora kok milih sing endi? Sing gedhi. Sik gedhe. Anune Mas. Gedhi. Sik gedhe anune. Sik iya mesti gedhi tanggung jawabe. Nah, maksudnya kuwi lho. Ya, Dek Dwi tetep Sari
Sawahe didol wae. Sing kuwi. Sing Demo apa mau? balani bin.